kabeh nganakno pengabaran kabeh nganakno pengabaran. Pengabaraning Temburu iki apa ya? Pengabaraning Temburu. Banyu umet molak-malik ya tak balangno para prajurit. Banyu sak panci mongkal-mongkal tak gawe ngecori gula tak tambahi kencur iku ngono edang kencur banyu molak-malik sak panci kebek nganti amber tak corno nanggone morong tempo gulane separo kopine kentel diarani wedang kopi banyune umep maneh tak wadahi morong tak enehi kopi tak campur susu diarani kopi susu gulane pasir aja ke susu kopi susu gula kerekan aja ke susu kopi susu gulane putih kopi susu ilang susune aja ke susu karo rasane lho iki Temburu ana apa kok bandur kaya ngono kabar ketipasan kok wonten tejo angang wong punika sanes tejaning Pandhita Tapa yekti punika sasana sramananing para dewa jagat wetan ramyang jagat kulon maya-maya ana cahya kadya uruping damar nanging sunaring haldaka dudu soroting Surya Candra garu kelawan Kartika tuhu punika kaprebawan déning gumelaring kahyangan Suralaya inggih sinebut kayangan Mondar Andir Bawana Paku Jamur Ketali Warna inggih awasta kayangan Ujung Giri Kailasa ya Jonggring Saloka ana padang dudu padanging rina ana peteng dudu petenging wengi
gating paningal kamantok uruping cahya angin wong pating glebyar pating pelancur kaya dene kilat sasiring langit punika rerenggan sarta pepaes ingkang dewatan ingkang duk ing kuna makuna piniji saking sesotya kayu sela mawa teja kasendal mayang kinarya handang tepi renggan ing Suralaya sinten to ingkang dadya gegunungane kahyangan Suralaya bebesik Sang Hyang Katur Budya Sang Hyang Guru Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Karana ya Jagat Nata ya Sang Hyang Jagat Pratingkah Nilakanta ya Sang Hutipati Huti Prabu Sang Hyang Lengit ya Sang Hyang Pramesti Randwanda ya Bathara Samba ya Sang Hyang Katur Budya Aditya Nirmala ya Sang Hyang Birawa Dewa Raja ya Dewa Wasesa ya Dewa Siwa Mahadewa Buddha Isaka Pasumati Pasuprabu Sang Hyang Prawata ya Sang Hyang Rudra Dewa Siwa Siwa Buddha inggih Wawisit Sang Hyang Wisesa lenggah Sang Hyang Girinata kadhep sawaning para putra lawan ingkang raka ing sidik pangudal-udal Sang Hyang Narada Sang Hyang Kaneka Putra ya Sang Hyang Kaneka Sabda ya Resi Karwa Buddha ya Dewa Resi Patagresi ya Resi Anggara kasembet pesawanira ingkang para putra Resi Upadya lenggah Mabukuh Sudiarja mangkono to mangudas ing asparaning griya nadyan dereng kawijil ana ing lisan nerang-nerang kapinerang lawan kali kangkong kasane isine wolong wong lan kekere Kakang Narada nggih Yayi Guru wonten dawuh kadya pundi pawarta Kakang menapa saged dipun besmi Prawadya Bala saking Bima mestinipun dereng saged Yayi awit titah pepedhingan saking Bima Bimantaka Prabu Niwata Kawaca inggih Sandra Nirbita inggih Kakang kadosa pundi Kakang lah mestine dipun pinangkani menapa ingkang dados kamundhutipun mekaten nggih Kakang nanging kula mboten tega Kakang paringaken Bedari Suwa Prabu oh nggih menawi boten
Seketok itu nggih kados pundi ya Nyi Guru? Bapak pong anak iwak semprong mati kobong. Legi wak sadi mangan srebeh orang tak dipepe ono ing tepeh gelung leleh weleh. Jadi guru Kakang Naroda kados pundi? Saking cektine saking digdayane Prabu Nirbita saking Ima Imantaka. Kados pundi menawi Suralaya dipun orat-arit kakak mboten. Sedaya menika saged dipun tata cara sadereng tumekaning kodrat saged dipun wiradati. Kados pundi kakang ngeten. Kados pundi menawi Petari Supraba menika diparingaken mawon dhateng Prabu Nirbita menika kados pundi? Waduh kakang, bojo sanga niku sing kula senengi mek niku tok. Nggih namung Supraba sing saged ngapokaken kula niku. Boleh ngono. Boleh ngono. Lah menawi Betari Irim-irim kados pundi? Menawi Bathara Sukesi terus pundi? Duka kakang waton boten Betari Supraba kakang menika kelangenan kula. Kringetipun menika kula seneng. Ya boleh ngono ya. Kan kaya ngono para dayang-dayang ana ing Kaputren Suralaya timbalana Betari Gagar Mayang kongen mrene. Kacarita binukake Taman Sari Suralaya Betari Gagar Mayang ingkang mlebet dhateng ayeng. Banyu nili kaya medhek lungan padha pikulun sange anggen kula menika wonten Taman Sari menapa banjur dipun timbali mriki menapa kula badhe dipun pethokaken kelawan pangeran kula pun Margana Dananjaya permati mekaten kula. Gagar Mayang kaya-kaya titi mangsa jejodhomu iku dina samangko. Inggih matur gunging nuwun menawi kados ngaten. Sinten ingkang badhe kula suwitani? Sinten ingkang badhe munggah Rama sedapur Rama kula? Sing arep Mbok Suwitani iku Nalendra ana ing kraton Ima Imantaka Prabu Nirbita. Lho, menika dos pundi? Jagat menika mboten sesek, jagat menika jembar, jagat menika mboten sak godhong kelor. Lan apa kula menika widodari kok dipikantokaken buta menika kados pundi? Gagar Mayang ngerti, kadang. Akeh pengangen-angene wong wedok golek sing gedhe dhuwur iku akeh. Bojone ndek ditinggal. Adek bojone cekli ngono mesti ditinggal lunga. Wong diwene sing gedhe dhuwur kok tambah wong nyamanyeh kan kaya. Mboten ngenten iki menika widodari kok pikantuk buta menika nalaripun kados pundi? Menapa mboten meletet kula niki mengke. Ora kena kaya ngono, wong pancen wis dicanggung karo dewa. Ning Gagar Mayang meluwa marang patih Kertadinular menyang kraton Ima Imantaka. Ning anggonmu tak pasrahno Prabu Nirbita iku mung kanggo syarat-saranane
goleki pengapesane Prabu Nirmita awit ana buta kok ora bisa mati kaya napa. Oh ngaten nggih Pukulun. Ya. Mengko ana wae sing bakal paring pitulungan marang jeneng anak ulun. Betari Gagar Mayang mengko ana. Nggih Pukulun nek kados ngaten kula kersa kula muga-muga sing nulung kula niku nggih bagus pengen. Yen panyuwunmu ganteng mesti oleh ganteng, panyuwunmu bagus mesti oleh bagus. Anak ulun yuganing kita Betari Gagar Mayang ya wis yen kaya ngono manuta marang jeneng ulun. Kakang Narada panjenengan timbali patih Kertodin. Anak ulun yuganing kita Titan Ayu Marcapada patih Kertodinular. Mrene. Bergenjong bapak pong. Kertodinular lungas gandawa dalem kula. Ya. Kaya sing timbang-timbang, saya pitung-pitung malah gawe derdah kersokan ning Suralaya. Lah iki yang padha wineneng mangestoni Gustimu Prabu Nirgita oleh widodari saka kayangan. Inggih Pukulun menawi kados ngaten kula ngaturake gunging panuwun lajeng benjang napa kedah kula boyong dhateng Kraton Hima Himantaka. Masak kesusu apa? Yen gelis ya mundak kaya ngapa? Tumpakno kereta widodari saka kayangan Suralaya iku. Boyongen menyang Kraton Hima Himantaka kono. Pukulun menawi kados mekaten kula nyuwun tambahing pangestu Pukulun. Lega jroning panggaliing patih Kertodinular. Kapasrahan widodari Gagar Mayang. Nanging katuran boten asal ngaken menawi begak Dewi utawi Betari Gagar Mayang. Katuran ngaken Betari Supraba supaya lejar penggaling Sang Prabu Nirmita. Marem patih Kertodinular sakonjoti boyongi widodari Suralaya wangsul dhateng Kraton Hima Himantaka. Kakang Narada kakang. Inggih Yayi Guru kados pundi? Menika kedah wonten ingkang damel sarana kakang.
Wonten menapa maksude? Kula ngongak jrambah ingkang jambangan sampun kula paringi kawontenaning kembang kerah macan wente-wente wonten sawijining titah Nayumaya Pada ingkang lagi teteki wonten perenging gunung Indrakila menika Kakang saged dados saranani amrih apesipun Prabu Nirbita ing Imo Imantaka. Kakang pandhita ingkang mertapa wonten perenging Indrakila menika kedah dipun godha pangrencana. Menawi dipun godha donya boten saged gugur. Tiyang menika kantun setunggal pacobanipun. Iki lho. Cobane menungsa niku napa? Menawi dicoba donya boten saged gugur, lajeng dipun godha napa? Salomahing bumi sekureping langit wong lanang pengapesane niku namung wewadening jagat. Lah nek wewadening jagat iki napa? Wonten mawon kok kedah kula terangaken. Napa bokong gedhe niku? Nggih niku. Nek kados ngaten saking para widodari irim-irim widodari Prabansari sedaya kautur mandhap dhateng perenging Indrakila. Begawan cipta wening kedah dipun godha Kakang dipun minta sraya yayi menawi kados para widodari kabeh aku menawi gawe busana sing apik gawe ijo sing apik engko tanggal 9 gawe abang kok manggone ana tejo sulaksana ben kata apik menawi kados ngaten Kakang timbali para widodari anak ulun kabeh para widodari ayo melu aku mundhut menyang Wewata.
sebebiar katalika wau sinigek ingkang sapya hamur wengkawi anyerasaken wonten ngening perenging redi Indrakila ing mriku wonten sawijining dwija ingkang lagi napakake sukma raga kelawan sukma dasar sawijining pandhita sampun jinungku dening para moyang-moyang para leluhur-leluhure kadya sesotya ingkang wucul saking kembanan Begawan cipta wening lenggah wonten ing watu kumlasa lamun Cinandra saking Mandrawa kadya samirah harja panggalihira sansaya mantuk sepincuk rujake krae kepengen pekok jadi marani kali brantasana kebengan daerah Jembang Cemate Yanenggih Sasadara mandher ing kawulyan katingal ginatrebek Kartika Handra Hima Himanda datan Sumewa dadya mening cahyaning yang tandra lamun pinonton sangsaya katon citraning Sang Sita Resmi mujiwat manising ulat yayah kenya remaja ingkang lagya andon asmara cahya sumunar ambabar werni jenar annelai madyaning redi Indrakila nenggih punika winastan gunung utawi harga Indrakila lemai miring sinung jurang kineping tebih hanjok ing lawanging guwa ri kemarung rerambatan ri bebandi bebondetan reksa gedhe katingal ngrembuyung rowe godhong kumlawe sinartan oyot gantung reksa mandero pating saluwur modal madul lamun dimulu yayah trik maning yaksa goro kang nggegiri sirungkut ruwet rawatan wor kelayan gelagah alang-alang sawane ana barongan rebah manglung mring jurang carange pating cerongat ririk ngerangah katingal lincip kaya angajak bilah nalika semono anyar ing mangsa ketiga tan wonten banyu ananging namung Datsukawa jroning wana bledhog kumutuk sinampar sinandung barisaning gajah kang samya lumampah pluru banyu peksi-peksi lumayang tebih ngungsi gesang mring panggiring padesan singa bareng mating gledrah
solai angah-angah prandene tengahing alas tan wonten kidang wis dangu tilar wonong padi gesang sinten to ingkang lagi napakno sukma napakake raga napakake rasa dedahar kayu angking wonten sawijining pandita sawijining resi ingkang jumeneng netepaken kabrahmanan ana ing perenging Indrakila peparep begawan cipta wening